sapa ingsun. Arastu pincang sapa ingsun. Faqala li dawuh sapa Kanjeng Nabi. Kon nahituka teman-teman nyegah sapa ingsun ing sira. Kon nahituka teman-teman nyegah sapa ingsun ing sira. Fasai tani mongko padha duraka sapa sira ingsun. Fasai tani mongko padha duraka sapa sira ingsun. Wa adaka mongko ketuhake ing sira. Wa adaka mongko ketuhake ing sira sapa Allah ingsun. Wa batolan milanake. Wa batolan milanake. Apa arjuka pincang sira. Apa arjuka pincang sira. Lumana menyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayu taso ingin den kisos. Ayu taso ingin den kisos sapa min judi. Apa min judi saking tahu. Apa min judi saking tahu hatta yang berasing go waras. Hatta yang berasing go waras sapa soiku. Kang duwe judi. Sapa soiku kang duwe judi. Roa watake nanti sapa mati Muhammad. Wadar kudulan mamadar kudulan. Wakilah dan kanjing ilah. Apatis diirsali kelawan hati ihsan. Nalikannya kisos kepada pelakunya si orang yang melukai itu nanti kalau dari hadis ini jadi kudu di sampai parasi bukannya si korban yang kisos bukan males foto dibalas dan setimpal dengan apa yang dia lakukan kepada korbannya. Tidak ada supaya bisa mengetahui lebih jelas, lebih detail seberapa parah luka yang dia lakukan kepada korbannya itu. Maka kisos itu bisa dilakukan apabila lukanya si korban itu sudah sembuh, sudah mengering atau sudah sembuh. Karena karena ketika nanti lukanya itu sudah sembuh, nanti bisa dikira-kira oh lukanya itu modelnya kayak ini, efeknya itu kayak ini, dan nanti yang dirasakan si korban kayak ini. Nah barulah ketika sudah diketahui semuanya itu baru nanti dilakukan balasan atau kisos yang setimpal dengan si pelakunya tadi. Kudune berarti lukane sing koyo ngene iki mau, karena dampaknya nanti akan bisa sama dengan si korbannya. Momane berarti napa jenenge dipotong tangannya bareng wonten, setelah dipotong tangannya lukanya sembuh, ternyata dia menjadi lumpuh tangannya. Nah lumpuhnya itu baru bisa diketahui ketika sudah apa jenenge mari lukane niku wis mari niku lagi ngerti nek apa jenenge ternyata tangannya niku lumpuh. Nah berarti engko lek pengen ngisos si pelakunya ya kudu padha kaya niku wau modele, berarti dipotong tangannya, kemudian setelah dipotong tangannya dibuat efeknya niku bisa menjadi lumpuh tangannya gitu. Karena apa, kalau nanti kisosnya niku dilakukan sebelum lukanya itu sembuh, akhirnya kan orang tak ngerti gitu. Niki lukane sing model piye, secara rincinya niku modele piye. Karena sing jenenge kisos niku kudu bener-bener padha antara apa yang dilakukan si pelaku kepada korbannya dengan nanti balasan kisos yang akan diberikan kepada pelaku. Niku kudu padha setimpal selain itu. Ora oleh luweh ya ora oleh kurang. Kudu pas, kudu padha. Pamane sing diketok niku dhek ngetok tangane wong, sing diketok niku pas ben ugel-ugele ya berarti dhek dikisose ya kudu pas padha ben ugel-ugele sing diketok. Ora oleh sampai teko sikut sing dipotong ngoten. Dadi kudu napa jenenge? Kudu sepadan dengan apa yang dia lakukan kepada korbannya dengan apa yang akan dia dapatkan nanti dari kisosnya itu tadi. Ora oleh beda. Nugel tangan tengen ya berarti sing ditugel tangan sing tengen. Nugel tangan kiwa berarti ya
tangan kiwane sing ditugel. Tidak bisa diganti, maksudnya tugel tangan tengen tapi genten kisose sing ditugel sikil umpamane. Iki mboten saged. Ya kudu padha. Apa jenenge nugel kuping. Nugel kuping ya berarti ya kupinge sing ditugel, ora kok mulus irunge malih sing ditugel mboten. Kudu padha. Nah, nanti ketika melaksanakan kisos itu juga apabila pelaksanaan kisos niku kok malah akan membahayakan si pelakunya karena cara melukainya niku sangat ekstrim sekali, niki boleh diganti dengan yang namanya diat. Umpamane dhek iki memukul kepala si korbannya sampai apa jenenge lukanya niku sampai dalam, sampai memperlihatkan organ tubuh yang ada di dalam kepala, yes, napa jenenge otak niku, tulangnya niku sampai renyek, sampai lukanya itu menggangga sampai ketok otaknya. Dan ini lek dibales setimpal kan sangat membahayakan, iso-iso malah keblasuk sing pelakunya malah mati. Lalu arep gawe balasan setimpal seperti itu kan sulit. Masalahnya lek sampai keblabasan titik ae otaknya kena kok malah lorone tambah parah, iso gagar otak, iso malah apa mungkin dia hilang ingatan dan sebagainya kan. Nah kalau seperti itu sulit untuk disamakan, makanya diganti dengan membayar diat, gak iso dikisos. Mergane lek dikisos dibalas sama setimpal itu malah sulit dan membahayakan sekali. Iso malah lek gak keblabasan ya malah kurang nemen dibandingkan perlakuan dia yang dilakukan kepada korbannya tadi. Nah kalau hal-hal yang seperti itu bisa diganti dengan apa jenenge bayar diat. Soalnya lek panggah dikisos niku bahayane. Taruhane nyawa niki jenenge otak, kepala kan dilukai kan bahaya sekali. Sampai ada yang apa jenenge tidak berfungsi niku wis merembete teko ngendi-ngendi. Yang di kepala niku kan di sini kan saraf-sarafnya kan kathah. Banyak saraf-sarafnya, banyak organ-organ inti, organ-organ penting yang di tubuh niku semuanya itu berkumpul di kepala. Cara komputer prosesornya kan, prosesornya kena lah sebar kabeh, ngebleng langsung. Wa Nabi Hurairah lan cinarita saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kala dawuh sahabat Abi Hurairah, itatalat paten-patenan sapa imro'atani wong wadon loro min hudailin saking kabilah Hudail. Faromat nuli balang sapa idahuma salah sijine imro'atani, sapa idahuma salah sijine imro'atani al-ukhra ing imro'ah kang meneh, al-ukhra ing imro'ah kang meneh bihajarin kelawan watu. Fakotalatha mongko mateni sapa ihdani, fakotalatha mongko mateni sapa ihda ing ukhra, mongko mateni sapa ihda ing ukhra. Wa malan anak fi batniya kang tetep ing dalem wetenge ukhra, fi batniya kang tetep ing dalem wetenge ukhra. Fahtasamu mongko padha wadul sapa kaum, mongko padha wadul sapa kaum ila Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqadha mongko ngukumi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna diyata janiniha teman setuhune diyate janine ukhra, teman setuhune diyate janine ukhra iku hurratun merdekaake awak-awakan, iku hurratun merdekaake awak-awakan, rupane abdun kaula lanang, au amatun utawa kaula wadon, au amatun utawa kaula wadon. Wa qadzalan hukumi sapa Kanjeng Nabi, wa qadzalan hukumi sapa Kanjeng Nabi bidia mar'ati kelawan
bayar diyate wong wadon kelawan bayar diyate wong wadon ala akilatia ing atase waris asobahe imro'ah mar'ah ala akilatia ing atase waris asobahe mar'ah wa warasalan ahli waris imro'ah wa waladalan ing anak imro'ah wa man lan wong mau kang tetep sertane akilah mahum kang tetap sertane akilah. Fakolan uli dawuh sapa Hamil bin Nabiho sahabat Hamil bin Nabiho al-Hudaini, ya Rasulullah Gusti Rasulullah, kaifa hale kaya apa, kaifa hale kaya apa yuhramudin yuhramudin tembui sapa man wong la syariba kang ora ngombe sapa man wala akalalan ora mangan sapa man wala nataka lan ora ngucap sapa man wala stahalan ora jerit-jerit sapa man wala stahalan ora jerit-jerit sapa man fa mislu dalika maka utawi sepadane mengkono-mengkono hadis Famis ludalika mongko utawi sepadane mengkono-mengkono hadis iku yutalu den dawaake apa dalik yutalu den dawaake apa dalik fakolan uli dawa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna hadza teman sedune iki Hamil bin Nabi iku min ikhwanil kuhani setengah saking piro-piro sedulure juru bade iku min ikhwanil kuhani setengah saking piro-piro dulure juru bade min ajli saj'ihi saking arah kalam sajae ikhwanul kuhani min ajli saj'i saking arai kalam ihwanil kihan alladzi rupani saj'i saja akan gawe sajak sapa ihwanul kuhan saja akan gawe sajak apa ihwanul kuhan mutafaqun alaih. Ana nalikane jaman riyen niku wong wedok mateni wong wedok liya padahal orang yang dia bunuh itu kondisinya juga sedang hamil. Dia membunuh ibunya dan juga otomatis membunuh janin yang ada di perutnya si wanita tersebut. Maka ya hukumnya itu adalah apa jenenge, dia harus membayar hurrah. Hurrah niku adalah apa jenenge, membeli budak sebagai ganti dari janin yang telah dia bunuh. Jadi membunuh janin yang ada di kandungan niku hukumnya diatnya itu adalah dia harus membeli budak hurrah, bahasanya membeli budak. Lah hurrah di sini itu nanti harganya itu adalah apa jenenge 5 unta. Jadi diat niku kan 100 unta. Lah hurrahnya niki budaknya niki harus harganya tidak kurang dari 5 unta. Di zaman sakniki kan ora enek budak. Zaman saiki ora enek budak lah. Maka pembelian budak niku diganti karo nguku unta sebanyak 5 ekor. Kalau tidak ada unta ya dinominalkan unta 5 ekor niku harganya berapa. Unta siji katakanlah harganya 20 juta, berarti karek ngepengno ping 5 dadine 100. Niku hukuman bagi orang yang membunuh janin yang ada di apa jenenge kandungannya ibunya. Itu hukumannya adalah memerdekakan budak atau hurrah. Nek orang budak ya berarti diganti dengan 5 ekor unta. Lek kaya ning Indonesia ngene iki kan jarang ana unta, ya berarti dinominalkan harga 5 unta niku berapa.
Mirisnya zaman sekarang itu malah banyak orang-orang yang menggugurkan janinnya sendiri. Janinnya sendiri digugurkan, mungguhe niku dia tidak mau pengen ada janin di perutnya, akhirnya digugurkan. Niki goro-gorone napa? Goro-gorone yo banyak sekali penyebabnya. Di antaranya mungkin terkadang ada hubungan yang tidak direstui, hubungan yang tidak sah, hubungan tanpa status tanpa ikatan yang sah. Akhirnya duwe anak merasa menjadi aib, akhirnya anaknya digugurne. Mungguhe dheke anak iku aib, padahal sing aib iki yo dheke dhewe malahan gitu. Sing aib iki malah dheke dhewe lan nglakoni kaya ngono kuwi. Lakoni karo mbuh karo sapa malih akhire hamil ngono niku ra sing aib jane dheke dhewe. Ning mungguhe dheke malah sing aib ku anake ngono. Akhire anake sing digugur. Anak ra duwe dosa apa-apa malah sing dadi korbane. Nah niki perlunya kita berhati-hati bergaul dengan dunia di luar, dengan orang-orang yang ada di luar iki nggih. Perlune ngaten iki. Kudu ngati-ngati. Sekarang itu neko-neko macam-macam, modele wong niku macam-macam. Pergaulane nggih neko-neko. Ya kudu iso ngati-ngati, kudu mawas diri ana rime, kudu duwe rim. Aja kebabasan. Kebabasan niku bahayane sampai kados ngoten niku. Aja gampang kebujuk, aja gampang mudah memberikan simpati kepada orang yang tidak dikenal. Gurpeh kenal sedeluk pas lewat ning ndi ning dalan apa pas kenalan ning warung apa piye terus malih simpatinya besar, memberikan nomor HP-nya, terus akhirnya hubungan akhirnya malih ketemunan akhirnya kebabasan. Nah niku ngoten niku. Harus berhati-hati, kita harus bisa menjaga diri. Karena ya saat dhewe iki dadi santri sama pondok niku sing syukur sing sakake. Setidaknya bisa terjauhkan dari hal-hal seperti itu. Nah dhewe kudu akeh syukuri. Wong njaba niku wis lek ora iso ngerem masyaallah banget. Bahaya banget. Wa rajau lan ngetake ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud wa Nisa'i lan Imam Nisa'i min hadis Ibnu Abbas saking hadise sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Ana Umar teman sene sahabat Umar iku sa'alatan ke sapa sahabat Umar. Man ing wong syaida kang nyekseni sapa man. Syaida kang nyekseni sapa man qada Rasulillah ing keputusane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil janini ing dalam masalah mateni janin. Fil janini ing dalam masalah mateni janin. Kala dawuh sapa man. Kala dawuh sapa man faqoma nuli jumeneng. Faqoma nuli jumeneng sapa Hamlubni Nabiho. Hamal bin Nabiho. Faqala nuli ngucap sapa Hamal bin Nabiho kuntu ana sapa ingsun iku baina yatim ra'ataini tetep ing dalam antarane ngarepe wong wadon loro. Iku baina yatim ra'ataini tetep ing dalam antarane ngarepe wong wadon loro. Fadorobat nuli mukul sapa imro'ah. Fadorobat nuli mukul sapa imro'ah idahuma ing salah sijine imro'ah. Idahuma ing salah sijine imro'ah. Imro'ataini niku. Ukhra ing imro'ah kang meneh. Fadakaru nuli nutur ing dawuh faqoma Hamal bin Nabi wa ila akhirih niku. Fadakaru nuli nutur sapa sahabat Umar ing faqoma Hamal bin Nabi niku. Fadakaru nuli nutur sapa sahabat Umar ing faqoma Hamal bin Nabi niku muhtasaron hale kang den ringkes
mutasaron hale kang den ringkes wa sa'u lan ngarep saing hadis sapa Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban wal Hakim lan Imam Hakim. Wa Anas lan jenengan saking sahabat Anas radhiyallahu anhu anna Rubai binti Nadhr teman sedune sahabat Rubai binti Nadhr amma tahu kang dadi pamane sahabat Rubai amma tahu kang dadi pamane sahabat Rubai iku kasarot mecah sapa Rubai iku kasarot mecah sapa Rubai saniyata jariyatin ing untune budak wadon saniyata jariyatin ing untune budak wadon fatolabu nuli nyuprih sapa ahli jariyah wargane jariyah fatolabu nuli nyuprih sapa ahli jariyah ilaiha maring Rubai al afwa ing ngapura fa'abau nuli nyegah sapa ahlu fa'abau nuli nyegah sapa ahlu fa'aradu nuli padha mertelake sapa ahlu jariyah nuli padha mertelake sapa ahlu jariyah al arsya ing tambel fa'abau nuli nyegah sapa ahlu jariyah Fatau nuli sowan sapa ahli jariyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'abau nuli nyegah sapa ahli jariyah. Fa'abau nuli nyegah sapa ahli jariyah ilal qisas angin qisas. Fa'amara nuli perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil qisasi kelawan lakoni qisas. Faqala nuli dawa sapa Anas bin Nadhr, sahabat Anas bin Nadhr, ya Rasulullah, do Gusti Rasulullah. Atuk saru ana ta den pecah. Atuk saru ana ta den pecah apa thaniyatu Rubai untune sahabat Rubai. La ora. Waladzi demidan. Waladzi demidan ba'athaka kang utus sapa alladzi iksira. Ba'athaka kang utus sapa alladzi iksira bil haqi kelawan hak. Latuk saru ora den pecah. Latuk saru ora den pecah apa thaniyatuha untune sahabat Rubai. Apa thaniyatuha untune sahabat Rubai. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Anas, hei sahabat Anas, kitabullahi utawi hukume Gusti Allah. Kitabullahi utawi hukume Gusti Allah iku al-qisasu qisas. Faradiyanu li ridho sopal kaum al Faradiyanu li ridho sopal kaum fa'afau nuli ngapura sapa kaum fa'afau nuli ngapura sapa kaum faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna min ibadillahi teman setuhune iku setengah saking kaulane Gusti Allah. Temen sedune iku setengah saking kaulane Gusti Allah man ana wong lau aksama lamun sumpah sapa man Allah ing atase Gusti Allah la barahu mongko yekti nglestarekake sapa Allah ing man muttafaqun alaih. Walau tu ta'ilah fatih hadis iku lil Bukhari tetap ketua Imam Al-Bukhari. Jadi sing jenenge kaya dik wau niku sing jenenge qisas itu nanti tidak semuanya harus dibalas dengan balasan yang setimpal. Tidak semua qisas itu harus dibalas dengan balasan yang setimpal. Qisas yang berhubungan dengan masalah melukai anggota tubuh ini. Jadi ketika si pelaku niku melukai anggota tubuhnya si korban, kok lukanya niku sekira tidak bisa dibalaskan setimpal dengan si pelakunya, maka qisasnya niku diganti dengan membayar diat. Kalau sekiranya nanti dibalas setimpal dengan si
antara si pelaku dengan si korbannya niku dibalas dengan setimpal niku kok si pelakunya malah akan membahayakan. Lukane niku ora iso dipadakno persis kaya lukane si korban itu gak iso, angel. Malah bisa-bisa bahaya. Kayak contohnya luka yang ada di kepala tadi, ngoten niku yo diganti dengan membayar diat. Karena apa? Karena ketika melakukan hal seperti itu dibalas dengan setimpal niku sulit, malah bisa membahayakan, maka diganti dengan dia. Tapi kalau hal-hal yang sekiranya bisa napa jenenge dilakukan kisos secara setimpal ya gak apa-apa, kaya nugel kuping, memotong tangan, memotong kaki namanya, ya bisa dibalas dengan setimpal karena itu tidak merupakan hal yang sangat membahayakan boten. Sementing bar ditugel kakine terus segera di napa jenenge darai segera dihentikan. Ya zaman saiki kan mungkin malah luwih modern, alat-alatnya luwih modern. Umpamane ada luka yang napa jenenge terpotong anggota tubuhnya bisa segera ditangani, dan itu kan malah penak kisos sih. Karena yang pasti kisos niku kudu podo apa sing dhek lakukan dengan hukuman kisos yang akan dia dapatkan itu harus sama, tidak boleh berbeda, kudu podo. Wa Ibnu Abbas lan cinarita saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Kala dawuh sina sahabat Ibnu Abbas, kala dawuh sina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manutai sapane wong iku kutilah den patani sapa man. Iku kutilah den patani sapa man fi imian ing dalem tingkah ora anane weruh. Fi imian ing dalem tingkah ora anane weruh. Au romian utawa balang kang den samarake. Au romian utawa balang kang den samarake bihajarin kelawan watu. Au sautin utawa pecut. Au sautin utawa pecut. Au aso utawa teken. Au aso utawa teken fa'akluhu mongko utawi diateman. Fa'akluhu mongko utawi diateman iku aklun kaya diat, iku aklul khoto'i kaya diat akilae wong kang mateni krana luput. Iku aklul khoto'i kaya diat akilae wong kang mateni krana luput. Waman utai sapane wong iku kutila den pateni sapa man amdan kelawan nejo, fawa mongko utawi man, fawa mongko utawi man iku kuwadun kaya kisos, iku kuwadun kaya kisos. Waman utai sapane wong iku halang aling-alingi sapa man, iku halang aling-alingi sapa man dunahu ing mateni man, dunahu ing mateni man, fa'alaihi mongko iku mlarat ing atase man, fa'alaihi mongko iku mlarat ing atase man laknatullahi utawi laknate Gusti Allah. Arja ngetake hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud wa Nisa'i lan Imam Nisa'i wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah bi isnadin kelawan sanad qawiyin kang kuat. Jadi ketika dalam kasus pembunuhan niku kalau dalam syariat ada dibagi 3 kategori pembunuhan itu. Pembunuhan itu terbagi menjadi 3 dalam hukum syariat. Ada yang istilahnya niku amdin. Amdin mahdin itu berarti pembunuhan yang memang disengaja. Pembunuhan yang disengaja, amdin mahdin. Ada juga amdin khotok, sengaja tapi napa jenenge tidak sengaja tapi luput. Setelah amdin khotok niku dia itu sengaja ingin melukai tapi tidak bermaksud ingin membunuh. Ada yang apa jenenge melukai yang khotok mahdin. Khotok mahdin itu berarti dia memang benar-benar tidak sengaja, ora pengen membunuh ya ora pengen melukai si korbannya. Nah, sing amdin mahdin niku contohnya piye ya kaya dia memang sudah ada niatan membunuh. Dari awalnya itu dia sudah punya niatan membunuh, dan itu kalau seperti itu dia harus napa jenenge dikisos.
kudu dikisos, berarti dia membunuh, berarti dia juga harus dibunuh. Ada lagi yang istilahnya pembunuhannya itu pembunuhan yang tidak sengaja. Pembunuhan yang tidak sengaja itu maksudnya dia itu ora pengen membunuh sama sekali, ya ora pengen melukai, ya ora pengen membunuh. Mamane dhek pas apa jenenge berburu hewan buruan, kemudian dia menggunakan senjatanya, mamane gawe panah apa piye, pas dipanah pengen ngenekno hewan buruane tibake malah ngenai wong mati. Nah ini kan dia tidak sengaja membunuh orang tadi, aslinya pengen ngenai kewane tapi malah kena wongnya mati. Nah kalau seperti itu maka dia harus membayar diat akilah. Diat akilah niku piye? Diat akilah niku diat yang harus dibayar, tanggungannya itu ditanggungkan kepada si pelakunya tadi dan juga pada ahli waris asobahnya. Tidak hanya si pelaku yang menanggung tanggungan diatnya, tapi waris asobahnya si pelaku niku juga harus ikut-ikutan bayar diate si pelaku tadi gitu. Niku jenenge diat akilah. Diat akilah itu diat sing dibebankan pembayaran diatnya kepada si pelaku dan kepada ahli warisnya si pelaku, ahli waris asobahnya si pelaku. Yo kaya napa jenenge dulur lanangi, pamane, ngoten niku kan apa jenenge waris asobahnya si pelaku. Memang seperti itu dan jenis diat akilah niku ngoten niku. Dan iki diate sing beda niku sing diate niku bermacam-macam variasinya. Kalau sing macam sing ketiga wau pembunuhannya adalah pembunuhan yang napa jenenge sengaja tapi tidak murni. Sengaja tidak murni niku maksudnya dia itu sengaja ingin melukai korbannya tapi tidak ingin membunuh. Mamane dhek iki katakanlah nabuk koncone, ditabuk, mungkin lek nabuk buanter tapi akhirnya dia mati. Nah maka kalau seperti itu dia juga nanti ada pembayaran diat akilah. Pengen ditabuk koncone tapi kebablasan nabuk koncone tiba-tibane ning jurang piye akhirnya mati lah. Aslinya kan dia enggak niatan membunuh, pengennya gur melukai setitik ngono tok tapi malah kebablasan akhirnya sampai mati. Niki sengaja tapi tidak murni, pembunuh secara sengaja tapi tidak murni sengaja. Itu yo rada-rada memper sengaja, rada-rada memper ora sengaja. Sengaja melukai tapi ora sengaja mateni. Kene nek guyonan karo kancane aja nemen-nemen blabasan. Kaya kasus sing ning pundi kae kan ngono niku. Dengan antara senior dan juniornya, karepe sing senior itu hanya ingin memberikan napa jeneng pelajaran kepada juniornya, ditabuki tapi keblabasan malah meninggal dunia kayak ngono. Mungkin terlalu nemen lek memukulnya, dipukul pas teng dodo kena nang ulu hati kan langsung bahaya sekali nih. Iso menyebabkan kematian. Jadi ngati-ngati. Terus waan Ibnu Umar lan cinarita saking sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhu ani Nabi cinarita saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala dawuh saking Kanjeng Nabi idza amsaka ing dalem nalikane ngeker idza amsaka ing dalem nalikane ngeker sapa arjulu wong lanang arjula ing lanang kang meneh arjula ing lanang kang meneh wa qatalahu lan mateni sapa rajul wa qatalahu lan mateni sapa rajul al-akharu ing rajul kang meneh al-akharu ing rajul kang meneh yuktalu mongko den pateni sapa alladzi rajul
sapa alladzi rajul qatala kang mateni sapa alladzi qatala kang mateni sapa alladzi wa yubasu lan den kunjara wa yubasu lan den kunjara sapa alladzi rajul amsaka kang ngeker sapa alladzi amsaka kang ngeker sapa alladzi rawahu riwayatake hadis sapa Daruqutni Imam Ad-Daruqutni mausulan hali rupa hadis mausul wa mursalan lan hadis mursal wa sahau lan karen sahih hadis sapa Ibnu Qattan Imam Ibnu Qattan wa rijalu utawi pira-pira rawin hadis iku siqatun kang kena den percaya ila anal Baihaqi angin teman setuhune Imam Al-Baihaqi iku rajaha munggulake sapa Imam Al-Baihaqi al-mursala ing mursal hadis. Dados zaman riyen niku wonten pembunuhan secara bergotong royong. Maksudnya apa jenenge pembunuhan yang dilakukan oleh banyak orang, keroyokan misalnya, keroyokan. Nah, hukumnya bagaimana pembunuhan yang secara keroyokan itu? Apakah semuanya harus dibunuh si pelaku sing ngeroyok niku wau atau bagaimana? Nggih. Nanti di prosentase cara melukai setiap per individu dari wong sing ngeroyok niku wau ngoten. Ana sing katakanlah sing sijine motong tangane, sing sijine nugel sirahe mamane ngoten. Ya berarti sing luka-luka yang sekiranya bisa membunuh niku berarti dia dikatakan orang yang membunuh. Maka hukumannya orang yang membunuh ya kudu dibales setimpal, dia juga harus dibunuh. Berarti sing ngetok gulune wau kira-kira lek ketok gulune kan wong niku mati to. Dan niku berarti dhek ya kudu dipateni. Tapi lek wong sing wau sing ngetok tangan kan enggak sampai bisa menghilangkan nyawa. Berarti dhek enggak sampai dibunuh hukumannya, tapi hukumannya adalah juga dipotong tangannya. Jadi diprosentase lah istilahnya ngoten. Apa sing dhek lakoni kepada korbannya? Apakah yang dhek lakoni iki bisa sampai membunuh nyawanya seorang? Kalau bisa sampai membunuh berarti dhek ya kudu dihukum mati. Tapi kalau luka yang dia lakukan kepada korbannya tidak sampai membunuh, maka cukup nanti dikisos dengan balasan yang setimpal. Umpamane dhek motong tangan ya berarti tangannya dipotong. Umpamane nggur bedol rambute tok siji ya berarti rambutnya dibedol siji umpamane ngoten. Ora sampai dipateni. Wan Abdurrahman bin Al-Bailamani lan jenarita saking sahabat Abdurrahman bin Al-Bailamani ana nabiya temasune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qatala perintah mateni sapa Kanjeng Nabi iku qatala perintah mateni sapa Kanjeng Nabi musliman ing wong muslim bi muahadin sebab mateni wong kafir muahad wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi anak utawi ingsun iku Allah luwih utama iku aulaman luwih utama-utamane wong iku aulaman luwih utama-utamane wong wafa kang nuhuni sapa man bibi matihi kelawan tanggungane man arjau ngetokake hadis sapa Abdur Razak Imam Abdur Razak hakada hale kaya mengkono-mengkono Ahraja Abdur Razak iku mursalan hale rupa hadis mursal. Wa wasallahu lan ngarani mausul ing hadis sapa Daruqutni Imam Ad-Daruqutni bi dzikri Ibni Umar kelawan nutur sahabat Umar fihi ing dalam hadis. Wa isnadul mausuli utawi sanad hadis mausul utawi sanate hadis mausul iku wahin kang apes. Wa Ibnu Umar lan cinarita saking sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhuma kala dawuh saking sahabat Ibnu Umar dawe kutila den pateni sapa gulamun kuna kawan hilatan kelawan den bujuk faqala nuli dawuh sapa Umar sahabat Umar radhiyallahu anhu lawis taroka lamun sekutonan fi ing dalem mateni hulam sapa ahlu sonaa
ahline wong kang agawe lakotalahu mongko yekti mateni sapa ingsun ing ahli sunah mongko yekti mateni sapa ingsun ahli sunah bihi kelawan sebab mateni hulam bihi kelawan sebab mateni hulam mahrajau ngetokake hadis sapa Al-Bukhari Imam Al-Bukhari wan Abi Syuraih lan cinarata saking sahabat Abi Syuraih Al-Khuzai radhiyallahu anhu qala dawuh sahabat Abi Syuraih qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faman mongko utawi sapane wong iku kutila den pateni lahu maring man sapa qatilun wong kang den pateni ba'da maqalati ing dalem sawise ucapan ingsun rupane hadhihi ikilah dawuh faman kutila ila akhirih niku rupane hadhihi ikilah dawuh faman kutila fa'aluhu mongko utawi ahli niman iku baina khiyarataini ing dalem antarane pamilih loro iku baina khirataini ing dalem antarane pamilih loro imma ayak hudu ana kalane yen to ngalap sapa ahlu al akla ing diat akilah au yaqtulu utawa mateni sapa ahlu arjau ngetake hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa Nisa'i lan Imam An-Nisa'i waslu utawi asale hadis iku fi sahihaini tetep ing dalam kitab Bukhari Muslim min hadis Abi Hurairah saking hadis sahabat Nabi Hurairah bimaknau kelawan maknane hadis babu diyat wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.